kiai, jenengan nek pengin selamat saka siksa kubur, lek pengin rezekine lancar, didohne saka kefikiran. Insya Allah duit-duit terus, insya Allah golek sandang pangan gampang. Niki nek pengin ngoten niku saben dina maca la ilaha illallah al malikul haqqul mubin. Niki diwaca ping 100 ben dina wektune nyumanggakaken panjenengan pomo kulinane bar dhuhur ya bar dhuhur terus sing istiqomah la ilaha illallah al malikul haqqul mubin. Mengke sing ke 100 sing hitungan ke 100 ditutup Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Insyaallah amanan minal fakri, aman saka kefakiran, lan nalikane jenengan pun sida insyaallah didohne saka siksa kubur, lan insyaallah menawi sampun diantara baina neraka kalih surga, insyaallah lawang surga buka meblak kangge panjenengan. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh ahli surga kabeh. Amin Allahumma amin. Lirido illah wa syafaati Rasulullah karomatil auliya wa maunatil ulama. Al-Fatihah.